Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Tak dongeni niki para kanca para sedulur. Niku kok sagot mekaten niku pripun wong jalaran niku. Urut-urutane niku wau dalu kula niku melampah-melampah wonten kuburan Kemangi. Nggih, mboten nyangka lan mboten ngira kula niku sumerep tiyang kalih niku sampun awujud kados mekaten menika. Lah, kula niku kemutan miras-mirus kleresan kok Singobarong Dembong Amijaya menika ajeng dikersake wonten tlatah Rejosari. Nggih, lan niku miras-mirus tak damel nglibur masyarakat Rejosari nggih. Nggih. Pramila kados mengaten niku saged damel gambaran kula lan panjenengan sami. Aja pelit-pelit lan aja bakil-bakil. Donya kuwi nek mati ora digawa, Kang. Ya Allah. Sedaya niku namung titipan, titipane Gusti ya Allah. Nek pun kados mekaten niku napa saged digembol? Napa saged dibeta? Mboten. Niku damel kaca, damel ngilu kula lan panjenengan sami. Sing keluberan donya ampun eman-eman ngamali lan sedakoe digedhekno, Kang. Ampun pelit-pelit. Ya. Heeh. Nek sing keluberan donya malih aja lali nanggap barengan jarene. Ya. Nah, mau kae ana parikane. Ya. Iwak pitik dibumbung mrica. Tuku tahu di bumbu semur. Nah. Oh, kualik pong. Mau kepiye kan ora ngerti aku. Kelingan ku yo ijo-ijo gedung rambutan ngono kuwi mau. Oh, bojo tinggal rambutan. Ya Allah. Lah yo ilang kabeh nek kaya ngene carane iki mau wis tak rancang kan. Iwak pitik di bumbu mrica. Oh. Tuku tahu di bumbu mrica. Iwak pitik di bumbu semur. Aku iling-iling karo sedulur. Ayo. Oh. Kleru, Kang. Ilang meneh ya Allah. Lah kuwi ampun kesupen lah. Selek menggah-menggah iki bocahe tak tilikane. Ya Allah Gusti kok. Kok raine Sukarjo aja lali karo kanca. Lah ngono. Heeh, nek kluberan ki aja lali karo kanca meneh priye nyupariane. Nyong tak ngrungokake wae. Kayak selek selemumut bocahe, selemumut yuk.
Darmo Larno Tipon Tukusani Ngopo Darmo Larno Tipon Tukusani Ngopo Ning Jawa Saku Tako Ning Jawa Saku Tako pocong kaya ngono kuwi yur priye. Ning sawah ketungkrak ketungkruk diceluki ora krungu budak kok piye. Allah, kula pinten niki mati-mati ngoten. Wis kowe dinten sakarep
anakmu kandhane kelengel kok. Ora iso, kuburan. Ora oleh. Kerjane gaweane ngesuk kandurane wong. Syukur kowe. Nggih, leres niku kula ajeng sanes ari suwarga. Heeh. Tobat kowe rumpuk jeneng alam donya kowe. Kula mboten kiyat, mboten. Ora sanes. Nangis barang. Wis. Iki larotan kowe. Apa dibetot ini ki Gusti sakit ini Gusti ya Allah. Ya apa Gusti ini kupingnya aja ditarik Gusti ya Allah. Wes rasa ya Allah. Rasake kowe. Aku ditobat Gusti. Tobat kok saiki. Apa dibetot tenan Gusti. Kulo badhe ngamal. Nah ngamal lo sing akeh. Badhe sedek kon niku donyane kula niku aja tak sate sedanten niku Gusti. Ora kena disate donya kok disate. Ya Allah. Lah pripo donyamu kuwi sing kaya apa? Oh niku namung titipan niku Gusti. Titipan. Ya Allah, kok jenengan boten matur taun niku Gusti. Sado kowe saiki dadi pindeng kowe. Kaya ngene iki. Jaja, sado dadi pindeng kowe. Sado ngene kok Gusti. Lah, suaramu kok malah kaya apa to? Iki ingkang tuh kedutupan lemah Gusti. Heeh, kesumpen lemah karo kapas. Apa berarti aku nyadok kok mandi temenan iki. Gusti aku sik ngene Gusti. Saiki kan jenenge kan jenenge ayam. Kok tak kan tak takoni kowe Pak Rindi saiki kowe. Pecinta Gusti. Kowe kok bali kok mlakumu kok kaya kono ki anakmu ning ndi kok ora ngerti nuntun barang. Anakmu apa? Asu-asu. Ayu-ayu kok asu-asu. Kendoni kuwi taute. Oh, men. Mboten nate ngirim krimah kula Gusti kepipun kula. Keep on giving, keep on.